pagelaran ketoprak Tirto Budaya. Pimpinan Ki Haryo Setiono dengan lakon Jogridik Mantu Wurung Joglutuk Ketiban Bulung. Pengarah cerita Bapak Triwah Yudi. Sutradara Jogridik. Para pemain Bapak Darlik, Bapak Sukaryadi, Mas Maulana Amin, Bapak April, Bapak Arif Setio, Bapak Kuseri, Bapak Yono Ketil, Mas Siswanto, Bapak Purwandi, Bapak Suryanto, Bapak Supri Subur. Diteruskan dengan Ibu Dia, Ibu Ratih, Ibu Rita Pusparini, Ibu Sulistiani, Ibu Vira, Ibu Marmi, Mbak Bebi, Mbak Ida, Ibu Sringatin, Ibu Winarni, dan didukung dari seniman Seniwati Tulungagung dan tentunya bintang tamu Duojo Cak Jogridik, Cak Jogutuk. Cerita ini menggambarkan adat lama yang berkembang di masyarakat tentang perjodohan yang telah mengakar sejak zaman dahulu. Kisah ini bermula dari adipati yang telah mengikat janji untuk menjodohkan anak-anak mereka. Namun seiring berjalannya waktu, keputusan itu justru membuat putra putri kedua adipati memilih pergi dari kerajaan karena tidak ingin hidup ditentukan oleh kehendak orang tua. Keputusan ini akhirnya membuat Jogridik murka, perselisihan pun tak terhindarkan hingga berubah menjadi tantangan dan pertikaian di antara keduanya. Lalu apakah perjodohan itu tetap terlaksana dan bagaimana akhir kisah ini? Akankah membawa petaka atau justru kejutan yang tak terduga? Mari kita saksikan bersama pagelaran ketoprak Tirto Budaya dengan lakon Jogridik Mantu Wurung Joglutuk Ketiban Bulung. Selamat menyaksikan.
matura kang prandite miwah prasentana soan kula kirang aturaken sembah bekti iya sembah mugi konjo arse Patih Brajadenta kula sinuwun kadiparan sowane para sentana nayaka lan tam-tamaning praja ing biswanan dina iki sinuwun saderengipun ingkang abdi matur kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ngarsa dalem sinuwun ya pangabektimu wis tak tampa ora liwat pangestu tampanana ya sanget anggen kula mundi sinuwun mugi ndadosna jejimat iya sampun sami pepak ander para sentana nayaka miwah tamtane praja ing ujug namung nyadong dawuh pangandika panjenengan dalem sinuwun Patih Brajadenta aku nelakake gedhening panarima dene kowe wiwit Rama Prabu Swargi nganti aku jumeneng tansah setya tuhu dadi kekeseting ing Kadipaten Paranggubarja kene sinuwun jer menika sampun dados kewajiban kula iya marang tumenggung Bracapati katimbalan dawuh sinuwun kepiye andanmu saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sinuwun ya wis tak tampa enggal matur kepar matur bilih sedaya prajurit andan kula sampun kula gladi bab ulah kridaning paprangan menawi sawanci-wanci wonten deginipun mengsah kula kinten boten badhe njengkaraken panjenengan dalem saking kurji gading damar kencana bagus ya kang kaya mengkono pi sing tak kersake enakno lungguhmu luwih dhisik boten kirang prayogi sinuwun ya marang adiku di bocah ayu denok deblong ya bandaku ya donyaku Niken Sari Anggih Kang Mas ya gene sliramu wis melu piswanan ing dina iki apa pakaryanmu ing pepungkuran wis cukup Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti Ya Mas. ya wis tak tampa Niken Sari. Nyuwun sewu Kang Mas. Kepareng matur bilih sedaya pakaian ing kepungkuran sampun sami rampung sedaya. Niken Sari, sliramu ki jejere kenya, mula kudu iso dadi tepa palupi marang sakabehing para wanita ing Kadipaten Paranggubarja kene. Nggih Kang Mas. Wis kepenakno anggenmu lungguh luwih dhisik ya. Bali marang Patih Brajadenta. Kula sinuwun. Kadiparan anggen kutusan kowe ngupadi golek sisik mlik ananing wanodya kang aran Dewi Syaningrum. Sinuwun Kepiye? lepat nyuwun duka. Yo, matur. Bilih pawartos ingkang kula tampi Dewi Syaningrum menika putranipun Adipati Sasranagara ingkang saking Kadipaten Wukir Kencana sinuwun. Dadi Dewi Syaningrum kuwi anake Kadipati ing Wukir Kencana.
Suwun nggih sinuwun. Kaya mengkono apa bener Tumenggung Brajapati, Leres sinuwun. Malah pawartos ingkang kula tampi Ya. kathah para raja lan pangeran Sewu Negara sami nglamar Dewi Setyaningrum nanging boten wonten ingkang dipun tampi sinuwun. Ratu Sewu Negara nglamar ora ditampa. Leres sinuwun. Mapan kebeneran. Yen ngono Dewi Setyaningrum kuwi isih legan. Leres sinuwun. Ateges durung duwe bojo. Oh inggih sinuwun. Lha saka kuwi Patih Brajadenta lan kowe Tumenggung Brajapati. Ati bala dawuh sinuwun. Siagakno para prajuritmu, derekno tindak ingsun. Lumarap ana ing Kadipaten Ukir Kencana nglamar Dewi Setyaningrum. Menawi boten dipun tampi, Yen Dewi Setyaningrum ora diulungake, Kadipaten Ukir Kencana gebak sarana paprangan. kasihan dawuh. Pak dawuh sinuwun. Wiswanan kena dibubarake. Inggih sinuwun. Ayo. Ayo, Kom. Nggih, Gusti Patih. Kakang Degja Manggala. Ya, kepiye Yai Gendrabawana? Ya gene panjenengan wis sarujuk diutus ngrantu pawangsulane Dewi Setyaningrum ana ing tapel wates Ukir Kencana, Kakang. Banjur kudu piye Yai? Yai, Degja Manggala Ya. lan Gendrabawana. Kepiye? Iki wis sawetara suwe. Awake dhewe mesanggrah nanging urung ana titian yang Setyaningrum bakal nampa salah siji Bupati Sewu Negara. Kados pundi, Kakang? Yai, yen pancen dina iki ora ana pawangsulan kang gumathok. Becike nrabas tapel wates Ukir Kencana. Yo, Ya. bener. Ya, lah menika. Kados pundi Gusti Patih? Menapa sampun wonten pawangsulan saking Dewi Setyaningrum? Nggih, Kados Pripun? pundi? Atur kawuningan bilih penglamar panjenengan sedaya boten wonten ingkang dipun tampi. Lho, Kados pundi, Kakang? Pramila menika monggo para raja Sewu Negara nglakoni kondur selang-selang. Gusti Patih. Tetepipun Setyaningrum kula suwun. Panjenengan sedaya saged kumebet ing Kadipaten Ukir Kencana menawi sampun saged ngasturaken kula. Yai, yo. Piye, Kakang? ketimbang ora entuk gawe. Luwih becik. Tomakane pati. Ya. Oh.
Iki lho musuh. Yo Di, yo. Teh. Ndama iki lho. Tumenggung. Pelan. Tumenggung. Ayo. Ya! Woi, ya! Aduh ae. Han. Yai. Go! Wis bayaran. Sampai nyeblok ini aku. Kon jumo. Monggo Gusti Putri, apa nuwun mawon lho. Yo, ora apa-apa Biung. Restono. Sampun Gusti Putri, badhe nyuwung tembang ten apa malih? Wis cukup Biung. Inggih Gusti Putri. Ampun sungkama mawon. Mangke lek Gusti Permeswari pirsa tartamtu para abdi ingkang dipundukani Gusti. Iya Kang Mbok. Ayo, saiki dolanan apa maneh? Panjenengan ki mbok aja susah to Kang Mbok. Wis Yayi Ayu Ningrum. Yayi Ayu Ningrum. Sapa to wonge sing ora bingung? Ana apa to Kang Mbok? Sliramu lak ngerti dhewe to? Yen aku saiki wis dijodohake karo Kang Mas Prayoga. Putrane Paman Adipati Sindunegara saka Kadipaten Parangkusumo. Lah kok malah muwun kemawon to Gusti? Kedahipun panjenengan bingah ing mana? Amargi sekedap malih badhe dados manten. Nyapa to, Di? Iso malah mokon bunga ki lho. Lah terus piye? Yen awakmu ndukung Gusti Putri dadi manten, berarti kowe pingin ya ndak dolanan maneh karo Gusti Putri. Iya, di bener kuwi. Engko lek Gusti Putri ora dolanan, terus kowe arep nyambut gawe apa? Ayo. Terus kowe ora ning penggawean, kono lho dipecat tulene ning desamu kono. Kok sik to yu? Kok sik to, Di? Lah kabeh do mesti aku ki lho. Lah piye? Piye? Penggane awake dhewe wiwit biyen momong Gusti Putri. Ya. Yen kowe ndukung Gusti Putri dadi manten, Iya. berarti kowe pingin ya ora iso dolanan ndak maneh. ngono lho, Di. Wes cukup. Malah rame dhewe.
Kang Mbok, dak kira bener sing ditarakin biung-biung emban. Kepiye Yayi? Mbok menawa wis ditikala mangsane, panjenengan sambut suwitaning akrami. Nanging aku isih durung kepengin lho Yayi. Setioning Rom. Loh, Rama. Monggo Rama. Iya. Rama, Iya. Ibu. Sarawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk. Ugi kula Ayuningrum ugi ngaturaken sembah pangabekti Ibu Rama. Iya. Ya Setioning Rom lan kowe Ayuning Rom. Tak tampa pangabektimu ora lewat pangestune Rama tanpa ana ya kira. Ngestakaken dawuh Rama. Iya Nduk, anak-anakku. Setyaningrum lan Ayuningrum. Inggih. Pangestune Ibu tanpa ana ya no. Ngestakaken dawuh Ibu. Emban. Inggih. Kono-kono padha ngkuran nindakake kewajiban. Ngestokaken Gusti. Yo kono, awak ning mburi wis ora anu ngene iki. Aku ora ngono to Yo. Wong lemah Atuh makane ki aja gede-gede ngono. Iya. Bedino mangan akeh. Iya piye ngene iki. Nuwun sewu Rama. Iya. Panjenengan rawuh wonten ing Taman Kaputren menika. Wonten kawigatosan menapa to Rama? Ngene Setioning Rom. Kados pundi? Sedhela maneh pamanmu Sindunegara bakal rawuh ana ing kadipaten kene. Babagan menika. Ujube bakal neruske anggone rerebugan bab jojodohanmu karo Pangeran Prayoga. Pangapunten Rama. Sampun mawala-wali kula matur. Bilih kula dereng saged nglampahi sambut suwitaning akrami Rama. Setyaning Rum. Nuwun injih Ibu. Kepiye to sliramu kuwi? Sawangen to. Rama lan Ibu kuwi wis sepuh. Lan kowe yo wis dewasa. Yen to kowe randang omah-omah, banjur kapan? Rama lan Ibu selak kepengin ngomong putu jare. Pangapunten Ibu. Nanging kula taksih remen ngladosi dalah Ibu. Kepiye? Setioning Rom. Rama. Jan jojodohanmu iki tak ucapke bebarengan karo pamanmu Sindunegara sadurunge aku dadi ratu. Lah yen saiki aku ora ngleksanake. Apa kowe seneng? Yen aku nampa walat siku dandaring Jawa to, Gelem ya? Mboten Rama. Kepiye? Mboten. Bocah ora gugat dari wong tuwa. Jalan tak apa-apa. Ngapunten Rama. Prameswari ora usah melu-melu. Nanging menika ingkang putra. Yo ngene iki. Pagulawentamu ki yo ngene iki. Tak diujo sembarang dituruti. Kandhane dadi wangkal, wani karo wong tuwa. Ngapunten sinuwun. Wis, cukup. Setioning Rom. Nuwun injih Rama. Rama ora njaluk pasarujukanmu. Merga iki wis keputusaning Rama. Mula wiwit dina iki kowe ora oleh metu saka Sentong Kaputren. Lah, keng menapa Rama tega kalian kula to Rama? Iki wis keputusaning Rama. Rama. Prameswari. Katimbalan. Timbal ana ban. Iya ngemban. Rama. Inggih Gusti.
Romo. Sora. Romo. Coke. Mban. Ibu. Inggih. Kados pundi menika Ibu? Derekno Ndoromo Putri mlebu sentong paselongan. Apa sing dadi kersane Rama? Aja nganti oleh metu yen tanpa palilah ingsun. Nggih. Yen nganti enek blesete, kowe bakal tak patrapi. Derekno Kang Mbok. Kono. Injih Romo. Injih. Kula ingkang sowan sinuwun. Kene. Kene Kakang Patih Tameng Yuda. Ana apa sliramu ora tak timbang kok sumusul ana ing taman. Kepareng matur wonten rawuhipun ingkang raka Gusti Adipati Sindhunegara saking Parangkusuma. Oh, iya. Aturana rawuh ana ing papan kene. Estakaken dawuh. Prameswari, Inggih Kang Mas. Kakang Adipati rawuh. Inggih. Ayo kene. Aku Kang Prapto ya. Monggo Kang Mas Adipati. Monggo. Wilujeng rawuh wonten Kadipaten Wukir Kencana. Iya, Yai. Nyatane satekaku ora ana aral sawiji. Sarawuh panjenengan ngaturaken taklim mugi kunjuk. Iya, tiba sepadha-padha. Kang Mas Adipati, Kang Mbok, kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya. Pangabektimu dak tampa bali pangestuku tampa nono. Iya, Yayi Prameswari. Wis dak tampa pangabektimu. Ora liwat puja pangestune Kang Mbok ketampanan ya. Ngestokaken dawuh. Prayoga lan kowe Mahendra. Kula ingkang pulunan pun prayoga ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk ngersa dalem paman lan bibi ing Wukir Kencana. Yo, tak tampa pangabektimu prayoga. Inggih. Iya, Nggih. Wis tak tampa. Mekaten ugi kula Mahendra ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk paman lan bibi. Yo, tak tampa pangabekti. Iya, Nggih, Mahendra. Nun sewu Kang Mas Adipati. Iya, Yai. Janur Gunung Kadingaren. Panjenengan rawuh wonten ing Wukir Kencana menika tanpa cecala langkung rumiyin. Sajakipun wonten bab ingkang wigatos. Aja dadi penggalih. Inggih. Tekaku iki sepisan tilik kahanan keluarga ing Wukir Kencana. Inggih Kakang. Awit pikantuk pangestu panjenengan sedaya keluarga ing Wukir Kencana menika sami bagas waras. Iya, Yai. Dene ndungkap angka 2 tekaku mrene iki bakal ngangsekake kentinge si Prayoga kalawan putrimu Dewi Setioning. Oh, bab menika. Iya bener, Yai. Nun sewu Kang Mas Adipati. Iya, Yai. Saderengipun bab menika dipun lajengaken. Napa saestu pulungan kula Tuli Prayoga menika purun kajondokan? Kosek Yai Prabu.
Ya kene kowe takon bab kuwi. Yayi Prameswari, Kados pundi Kang Mbok? yen Yayi Adipati takon bab kuwi, apa putrimu Setyaningrum wis atur pawangsulan kang gumathok bab jejodohan iki? Nyuwun sewu Kang Mbok. Ayo, ake matur. Sejatosipun Kang Mbok, Ayo, ake matur. putri kula Setyaningrum Boten selak bab menika. Lah yo ngono ta Bune. Inggih. Awit mekaten Kang Mas Adipati. Iya kepiye Yayi? Ukir kencana menika dumawah temanten Nger. samangke menawi sampun dipun rembak ganik-ganik mengko gek-gek sing lanang ora gelem. Lah yo isin Kadipaten Ukir Kencana. Lah yo ngono ta Bune. Inggih, leres Kang Mas. Pramila napa boten dipun dangu langkung bumi. Kowe iki kok ngentengne Kang Mas. Aku iki adipati. Sabda pandita pangandikane ratu ora mesti gelem. Ora ya ngono to Prayoga. Prayoga, Kang Mas menika. wonten dawuh Rama. Iki lho. Pamanmu pengen ngerti wangsulanmu bab jejodohanmu karo Dewi Setyaningrum. Kowe rak ya gelem to. Nuwun sewu. Kula ngaturaken gunging panuwun saderengipun kunjuk paman lan nanging ro. Nang piye? Bab jejodohan menika keparenga kula matur ngompo. Piye? Bab jejodohan menika kula mboten sagah nglampahi ro. Prayoga, Inggih. kowe aja mirang-mirangake wong tuwa. Prayoga, manuta apa kersane ramamu? Aja wangkal. Bab jejodohan iki wis dadi prajanjenku karo pamanmu Susranagara. Dadi kowe rasa selak. Manuta ya nggih. Inggih Rama. Kula tampi. Kula purun menawi dipun peksa dawuh kalian Dewi Setyaningrum. Iya. Nanging kepiye? benjang menawi wonten kedadosan temanten sepasar bubar sampun nutuh mateng kula. Lah, das pundi ta ramane? Wis ora usah dipenggali. Inggih Kang Mas. Mengko yen wis luluh penggali rak bali di. Inggih. Yayi Prabu. Nuwun inggih Kang Mas. Aku kang njalukke gedene kaluputane pulunanmu si Prayoga. Inggih. Boten dados menapa. Iya, ya. Amit, pasang kalimat tabik. Kula kang sowan sinuwun. Nuwun sewu. Nawi nitik saking pangagem panjenengan menika setunggaling adipati. Lajeng panjenengan menika sinten lan saking Sinuwun. Nggih, saderengipun kula ngaturaken sembah bukti pangabekti nggih kunjuk panjenengan dalem sini. kula tampi. Dene dipun tepangaken kemawon nami kula Brajawasesa. Brajawasesa. Adipati saking Kadipaten Paranggubarjo. Saking Paranggubarjo. Leres ini. Lajeng panjenengan menika dumugi wonten Kadipaten Ukir Kencana menika kagungan kersamna. Nuwun sewu sinuwun. Kula mireng saking Mbok Bakul Sinambiwara bilih panjenengan menika kagungan putra putri ingkang asma Dewi Setyaningrum. Menapa menika leres sinuwun? Leres putri kula Setyaningrum. Lajeng sinuwun inggih walaka kemawon.
Dugi kula tebih saking Kadipaten Paranggubarjo dumugi Wukir Kencana menika sejatosipun badhe ngebun-ngebun enjang di Jawa sonten. Ateges kula badhe nglamar putri panjenengan. Pangapunten Gusti. Kepiye? Enek apa? Ayo ndang matur. Ayo ndang matur. Atur kawuningan. Bilih Gusti Putri Mendro saking Taman Sari. Lah, lunga. Kepiye to, Yung? Kepiye? Kados pundi menika, Kang Mas? Kepiye kok iso lunga? Sampun mboten kirang-kirang asale kula njagi Gusti Putri. Nun sewu Sinun. Inggih, nun sewu. Nika wonten menapa menika? Miturut palapuran saking emban kula, putri kula Setyaningrum Mendro. Aneh kepripun? Kadipaten Wukir Kencana menika paribasan siang tan para ratri tansah dipun jagi kalian prajurit Tunggu Kemit. Inggih. Kok saged lunga menika? Janjanipun lunga menapa delungake? Kasunyatanipun kados mekaten, Mendro. Sinuwun. Inggih. Tetepipun Dewi Setyaningrum kula suwun. Lho, lajeng napa ingkang badhe kula aturaken? Sampun. Menawi Dewi Setyaningrum boten dukun nulungaken Kadipaten Wukir Kencana badhe kula labur getih. Parat. Sampun orang toto. Sampun Kang Mas Adipati. Ampun maksud. Monggo kula aturi katrem wonten Kadipaten. Iya, ayo tak dereki. Monggo, Kang. Iya.
Pape buang orang ngono. Woi. Sikagol. Sikagol. Ayo bundet, ayo kue. Jare kon ngitungi. Lagi tau. Separuh iki. Sing, aku aja wis tak
Sri rezeki maksudnya ngono lho. Hitungi alon-alon. Hitungi ya. Aku ki trauma. Trauma ki nanti satu. Ngapa nek itu? Beno malih. Cuk, kagene. Guru wingi. Iya. Ya Allah, Bun sikile cangkokan ki lho. Ndak sitoke bisa. Rek-rek kok dia malah. Wis kepentar buang. Tung. Motor. Malih. Action nya. Action yo cet lho. Betul. Tameng Yuda Patih saka Kadipaten Ukir Kencana. Oh, maju. Hei! Dua.
sapa jenengmu sagur kowe mati ora ing papan kene? Aku Mahendra. Jenengmu Calon adine Setyaningrum. Dadi kowe Mahendra, calon adine Setyaningrum. Yo, mapan kebeneran Mahendra. Saiki uga Setyaningrum mulungna tak gawane bali menyang Kadipaten Paranggubarjo. kowe bisa boyong Setyaningrum. Jen kowe bisa nglangkai bangkeku. Wani kowe karo aku, Maju. Mati dening aku. Waduh. Yah, katokno jaya kaprawiranmu. Maju. Parah. Leno pangiramu mati kowe dening aku. Aduh. Curet alur. Jurit. Hati-hati